Iya yuk. Nggih bekti kula katur Gusti Yuda. Nggih. Oh, kualat kok jambu mete kapok kowe. Ngabekti kok kualat. Ah kok tak terake nggih ngono mau. Ah mendel wae kok ya. Ayo Gusti iki mendel ngono kuwi dibatin. Heeh. Prasti wis sak sotke kawah Candra dimuka. Ampun bencing tak kiambak mawon Gusti. Tak ngesot piyambak. Heeh. Kapati Amplope ana dite 100.000. Ya kene. Ayo nyo, aku ya ora bakal nyotangkekno ketang, ndak marai rembes nek ora dikeke. Kena Mbah Prastiwi. Mbah. Aja Mbah, tante. Iya, tante iki tangan tengene. Ya ben Iya. Tante. Berhasil leh kula njaluk. Iya. Mbok nek aku iki kondang dalang lomo kok. Wah, iya. Nyah. Kirongane ya tegane kambil ijo bejane sing duwe bojo ya nanging aja loro ya siji wae ya elek ulang-ulangane Gatot ya elek iya tur aku ya ngomongane tok ya ora wani iya ayo yuk Palanda ngono wis ana ngaso ana mepet-mepet ya matur sembah nuwun. Nah, kuwi tulisane mau apa yuk? Sinom karo apa yuk? Nggih, sinom Parijata. Wis sinom Parijata tok. Karo mijil ketoprak mengko wae. Mengko ya. Ya ning gara-gara wae. Iya. Kok bar pentas dengkulmu ora. Iya.